Simbo, kula badhe tindak berburu teng alas nggih. Simbo hati-hati di omah nggih. Yo Le, sing hati-hati nggih Le. Simbo teng mriki cuma bisa doakan sampean mawon. Ku sampean kudu iso jaga awake sampean dhewe. Nggih, hati-hati nggih Le. Lah kok kat mau gak oleh-oleh buruan iki. Endi kat mau gak oleh buruan iki. Hati-hati ya Wulan, kene balik dhisik. Iya, Rek. Ono cewek iki. Sapa awakmu? Iki. Sapa awakmu? Nangno, jenengku juga ketaruh. Sono apa kok di kene mas-masan di tengah alas? Aku golek selendangku ilang. Mbok ndek ndi? Ya wis, aku tak boleh bareng yo. Tenan. Yo. Nama ni so, nama ni sopo. Jenengku nang Wulan. Ayo wis, boleh. Ayo. Ayo dek mulai di omaku. Jadi, tapi mas. Kau apa wis? Kau ingin lagi.
pesen njaluk tolong sampean ojo mbuka kekep kuwi. Aku tak ndek budal ndek kali dhisik ya. Nggih, ya, Dinda. Hati-hati. Nggih, Mas. Jajal tak buka kekep kuwi. Coba isine apa ya? Eh, ladalah. Kok isine pari sak jalan iki? Apa-apa niki? Mas. Oh. Dhisik aku tak ngentas sego ku sik ya. Nggih. Titip. Yo. Loh. Loh. Kok cek pari sini yo? Wis. Kang Mas. Apa? Aku kan wis kondon sampean. Ojo sampai sampean buka dendeng kuwi. Gak aku. Wahyu, Wahyu. Gak mungkin lek sampean gak buka ning dendeng kuwi isine jek pari, Mas. Mestine udah disego. Iya, Dek, aku sing buka. Aku penasaran kok ning lumbung kuwi parine sedek akeh. Ya wis, Mas. Lek wis koyo ngene kedadeane, aku njaluk tolong nang sampean. Tolong gawekno aku lumpang gawe numbuk pari. Iya, Dek, sabar, Dek. Ayo, di gendong tuh. Wis, aku tak nembok pari. Kayak masak dina iki. Apa ta iki? Loh. Iki selendangku to. Wala tibake ndek kene selendangku. Kang Mas. Kang Mas. Apa sih? Kang Mas, apa sampean sing ndelikno selendangku? Iya, Dek. Karena aku tresno karo kowe. Kak ngene carane, Mas. Sepurane, Dek. Ya wis, Mas. Nek ngono carane, aku tak balik Dek kayangan. Ojo, Dek. Anakmu sik cilik iki. Aku tetep anakku ya, Mas. Sepurane, Mas. Dek. Dek, aja ninggalin aku. Jaga anakmu apik-apik, Mas. Pesanku, aku tetap anakku. Iya, Dek. Berdi. Oh, karep bosok.